tuwek sopir itu. Ya. Tolong lewat manggis. Manggis niku ketulung wit manggis iki nek delalah tapi kok manggis ati iso buare ne ya den ora pura kok ngono kuwi awake dhewe manggis iki padha manggis kok jujur lho manggis ati iki oh manggis sesa meja ya omongane sak iki jono buri jaran motor kok ora ya topit ngono ya